Napa, Pak? Nggih matur suwun. Alamat iki wis gak sida meteng aku. Dikai apa yuk? Dikai nanas sih. Oh kalah mbak aku, kok lah sak kresek. Apa Didik mau dikai anggur sak kresek ambek panitia? Sampe nanas sak kresek kalah mbak aku kon. Sampeyan dikai apa? Rong kresek. Apa iku? Blimbing wulu. Baba nyonyor lambeku. Wapike panggunge yuk dukur. Nggih, awake dhewe ku nek ndukur tapi seneng mi aku ngene iki. Seneng apane kaya nguwat siratal mustaqim iku lho. Lho, lak iku mau. Awake dhewe ku ketok cilik. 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 Modhono kaya kura awake dhewe. Kula wedok, Mas. Nek gak percaya njiki pring cilik tuluben. Sopo to Mas Darmanto kuwi? Le, Darmanto iku tangga sampean yo mi ya. Iya. Darmanto biasane mancing. Sampeyan niku aja buka ta. Wis ngerti ngono mbok ya dendemain dalam hati ya ngono ya Mi ya. Iya. Lho. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketinggalanipun kirang kompak ditangkapno ludruk larang-larang jawabe salame wong pitu kula rungokno. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Emi, lek sampean sing nguluk salam iku krungu sampe teko klubuk. Aku biyen anjene tau dolen nduk klubuk. Nduk klubuk iku Dodol es. Nggih. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, pilih sepuh haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya dalu menika. Donga kula katur njenengan sami. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. amin. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih. Matur suwun dalem aturaken kagem channel-channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Budi Wijaya TV wonten cerita humor pendek, ludrukan sing terbaru, campur sari ndelewung anti galau. lan mobilnya pengen pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur, langsung tenggene channel YouTube yuk. Channel YouTube Gundul TV. Patatan saben nggih menika bedayan serba-serbi kula Mami Okta saha Bu Inge badhe ngaturaken sedaya seniwati kang sampun siap gerak. Nggih. Ning saderengipun Mami ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika. Kagem sabu saking Sobo Punden Balung Panggang matur sembah nuwun. Ugi sabu saking Kelut Kediri matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Lamongan Tikung, Wotan Sari. Ugi mboten supe kagem Abah Didik, Bunga Ria, Asem Gede. Ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Transjatim wong ganteng matur sembah nuwun rawuhipun. Saking keluarga dalem Kopior Setro Pak Kajironi kali Pak Haji Jarwo sugeng dalu. Samroni Abah Jarwo matur sembah nuwun. Umi Kenti, ugi Umi Balung Mojo sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang pada malam hari ini sedang yuk live nggih Mami. Nggih, perlu kawigatosan bahwa wonten informasi sing nyawer cukup ten ngandhap mawon. Ben ketinggalipun sae. Anten nggih? Langsung kemawon sesarengan duo Gak Lemos.
Jepati ayo dulur padha merasake kepiaran Prabu Diwijaya. Sepinamane matur sembah nuwun katur jenengan sami monggo dipun timbali. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Apa Pak? Oh, oke. Gendingipun Salome. Suara wedok ini. Kasuwen. Di belakang Ning Adis Bagaswari akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Bukan bermilih, bukan saudara, siang malam jadi pikiran. Kayak ini rasanya tempe, saya kadang di bumbu rawon. Kayak ini rasanya hati, kayak wayang dinawi aku. Walang kekek katur jenengan sami kairing Mbak Cia sekali Mbak Rani. Sing duwe gunung cupak ya duwe pabrik areng. Ning Sanana Semerbakseng dan Ning Marsa Aulia manis katon sliraku. Eman leman ayo manut tale arane jangan tanah
sampun kapireng sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Marsya. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimas Sari dan Ning Nur Kumala Dewi. Esok nyuling sore nyuling sulingan nerek Surabaya esok eling sore dieling-eling ora rumasa esok nyuling sore nyuling sulingan nerek Jombang esok eling sore dieling-eling ora nate jambang ecek kali kula kali arep nyabrang kana uwate edan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote. Keningipun rating sesarengan Mbak Nur kali Mbak Yantika monggo dipun lajengaken. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Aroma-romanes aroma-romanes aromanes kulone Jawa Duo gemoy. aromanes kulone Jawa sing aromanes sing duwe sapa aromanes aroma-romanes aromanes kulone batu aromanes kulone batu sing aromanes iku duwemu aromanes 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 wetone diri aromanes wetone diri aromanes tora marati. Keningipun arum manis. Tenang wis tak takokno nomor HP ne. Tak jomblai. Penggreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Ananta, Ning Mariati, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Kairingan gending tengul. Ora butuh kae-kae butuhku mau ngambut gawe. Tuan rumah iki Mi. Endi? Iki Mbak niki. nggih Ning Reni Ananta, Ning Mariati Sudarto, ini juga tuan rumah. Ning Titin Subayu, Ning Susan Warsono. Kodonge jati kudu sabar lan hati-hati. Datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sayang beneran sana
semajipun kula aturi peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. Gendingipun rating pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya Ibu Kandung ning Sartini dalam sinetron Ngalor Ngidul Bingung ketemu awangan diguru yen ketemu aja guyu jamak variane eling prasadyane iki kendine jamak iki kendine jamak sabaripun langsung kemawon kula timbali mriki senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan ning Mary Mojosari ning Irma Arifin Jombang Gendeng Jula Juli nonstop jare melo rondone kalopo klore margo nuwun nggih menika kala wau sedaya seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya nggih kanthi bedayan serba serbi yuk nggih langsung kemawon blender ngiri masih bersama Gelembung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga Mas Jono.
Tetep sing duwe tekan sing ati. Bareng-bareng berdiri Jaya Jaya Semaurio kondo untuk Trans Jatim.
dari Mbak Ade. Cerita cerita sing paling larang nalika bapak lunga ninggal keluarga nongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana kasih sayange sing kaya sayange bapak ibu bingung dhewe terima kasih ya konsen kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean semuanya ora ono sing jauh dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak opo-opo anane kepenganane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat bangunane perkara disangka wangatulake ada PAC, juga ada Kejora Audio, terima kasih. Son Andalani Sang Bumi. Juga ada Sarbut Multimedia, terima kasih. Yen pancen kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean kudu iso kuat nang keluarga sing koyo
papan kreasi pemuda lan mudi sing tua-tua walinge jangan dilali Budi Wijaya asoy Kutang Jombang arane Jawa Timur tlatah uga disebut kota beriman bersihnya ngamen wis dadi nyatane kota santri ya pancen aku pandhae kesene ya lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kan Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan karena kanggo contoh uga kanggo atuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang
Inggih menika kala wau pasugatan bedayane Sekarsari serba-serbi ingkang dipun lajengaken saking keluarga seniwati Ludruk Budi Wijaya. Yuk yuk. Nggih. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan hibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka budhe ling lan waspada bejo-bejane wong lali je bejo sing eling among rasa nggih among wektu. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli mridi di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tanah baru tambah hidup